Thank you.
Masa sih sekarang buning mas, masa aku mau butek tadi. Iya toh mas, selamatin mas. Iya. Mungkin kurang diedit. Mungkin ini padahal baru perawatan loh ya. Biasanya kan di mas. Ahas. Biasanya itu tergantung amal dan perbuatan. Makasih. Iya, bangga. Jambang.
seneng bunga biang. Aku ya bunga. Pancene adem ya ta, terus suasanane iki lho aku sing suasanane penak. Daerah Gunung Wijil ndak seperti ini, ning kono nu panas. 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 Kapan-kapan nang rabi rene wae nek yo. Le, lek buntute siji kan. Ora apa-apa lho, sunah kok ya. Berarti panutanmu ki Mas Eko. Ngaku-ngaku kan jeneng Nabi kok. Lah Mas Eko yo ndek garwa lek ning kene ngakune jomblo ndak piye? Lho ki panutane bergul ketok kok. Aja ngono ta. Iki bunga awake dhewe mergo sones kok semar. Yo ora ngguru awake dhewe sak sirahe kok iki. Oh iya ya. Iki kok gawe ya Bang ya. Ben nyenengke banget nggih. Matur sembah nuwun nggih Mas nggih. Makasih nggih Mas. Ya mboten usah repot-repot lho. Lek kuwi mosok ora mbok kene kok ora. Aku ora. Sabas ya Mas, sabas. Sabas kok. Yo Mas iki. Wis ora apa-apa. Aku legowo ning kene kok. Ora apa-apa. Lah legowo ya dibagi kok. Wis yo telu pas ya. Ya Allah. Ku sing ana anggrokane ben ya, Mas ya. Prawo diaturke lanjut. Caprongkol. Hurit ana kota Bapak Bulukerto nggih. Saking Bulukerto. Nggih. Lujeng lenggan nggih, Pak. Mbok pilih mangke badhe menyanyi dipersilahkan. Oke, okay. Samangke nggih pun tenggo, monggo berkahipun nggih. Iya. Monggo. Yo. Hah? Biasa wae. Guyune iki. Le, namanya siapa kok sipit? Hah? Azami. Ih, ganteng ya. Hore pano kot.
Moga-moga ndang meteng. Amin. Ndang duwe anak. Amin ya rabbal alamin. Amin. Nggih. Mlampah. Ayo. Mas Aten kalian gak setu. Aku rong, aku mbok jurune bencong ngono. Mboten. Eh ben ben duwe anak boyo ngono. Kaya suwon ya. Ya padha-padha. Omong elek sapa kowe kang ngono ben ngendoke omong sapa. Jane aku malah mesakne setune nek entuk kowe iki, Mas. Mandek. Kaya. Ya, ora apa-apa setu ayu kok. Mugianto berkah ini kan dikomong kata limpah panjang pun sejak pulau.
Wilujeng lenggah dulur-dulur saking tugu Pengkol Jatiroto. Tugu Pengkol. Wah, akeh iki bedol desa ya, Nduk ya iki. Ning ya cantik-cantik kok Mas lebih. Iya ya. Bis dulur saking tugu Pengkol sedaya pinaringan sehat, panjang umur, banyak rezeki. Amin. Allahumma. Amin. Waduh, gede sekali. Yo. Ya ketuane, ketuane. Ketmau awakmu kok genit to? Ketuane. Awakmu ketmau kok genit to? Ketuane. Apa sajake wis suwe? Eh, kancaku Facebookan. Namanya siapa namanya? Sikem. Sikem, ya. Sikem yang selalu dicintai. Yang selalu dinodai, ya. Nggih. Lirak liri. Mesamese. Rombongan campur sari. Oh. Kok seragamnya kayak campur sari, kayak catering. Campur sari nggih. Guyang guyung. Saja arep mundut mundut. Lagu. Warga ingkang saking tugu Pengkol Jatiroto mugi satata lenggah kanthi mantu-mantikaning panggalih sinambi laras pangipun campur sari saka
kok ngiringan mau ketok kupingnya tak ada berarti awak dhewe madhepe teng mriki madhepe rene iya iya malah dipateni kok nduk eksem sik to Mas ngene nah aja lali wah eh miras ayo lha aku ngene gak awakmu sing piye ngene dadi lak bajo to ngene pun Mbak ya ya HP-ne tulisane memori berkasih waduh Merry moment. Memori berkasih ya aku Purwantoro Wonogiri Jawa Tengah Indonesia ambu-ambune iki sarep urung adus delok meneh dadi campur sari sing kondang kaloko payu laris berkah boleh senggak ya nom-nom ya entuk lho senggak tenang bae kok waya dandut-dandut tenang bae saya tahu tenang ya Mas lho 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 bacaan di sarwo asri jeroba
Bapak Ibu Romo dan Romi sepuh dan Rasa Palingan karyawan hiburan katur menengar sobat jenial satu semoga
Dek Sarini. Ugi hanjrengi rawuhipun para tamu, Bapak Ibu ingkang kepenting kula rawuh ngaturaken sedaya rawuh. Ugi para tamu ingkang sampun pikantuk pasugatan, sumangga pun rahap ingkang raos ing menika saparipun katur saking Hamang Gati sinambi hararas manipun saking kanca-kanca karyawan Stitek monggo. Karyawan hiburan. Hiburan monggo. Yo.
jenengan wonten pundi? Ugi katur saking ibu-ibu sinten? Ibu sinten? Oh, ibu-ibu ngesaken kuburan meh ambleg. Napa niku? Lah kijing miring. Nggih, mangke dipenggo nggih, ibu-ibu. Nggih, khususan ampun wangsul piye. Nggih, ibu-ibu ingkang katemben masak. Terus aku mau dingene, Mas, Mas ora ning dapur to ngono. Aku nak sangi tok, Bu. Oleh Mas. Lah mirip tukang sayur. Lah masak nganggo kompor, kompor sing nganggo bluetooth ngene wis. Kompor. Wis modern. Ndak apa-apa monggo, diaturke. Pun ratus nggih. Siap. Ada pekalati sembah nuwun menika katur para pundhen-pundhen sepuh ya.